Assalamualaikum, balik maning yang jelajah Banyuwangi nih kolur. Jangan lali subscribe ya. Oke dulur, balik maning ring jelajah Banyuwangi reko dulur. Saiki arep perjalanan maning reko dulur, api wisata maning ono ring wisata pemandian Japura reko dulur. Iki perjalanan diangkataken sakat ana ring kutha yaiku ana ring desa Penatabian reko dulur sampai ring tujuan yaiku wisata Japura hang ana ring desa Rejapura reko dulur. Tetap stay tune. Pilonono awak dewek mlaku-mlaku. Yuk gas yuk. Iki kira-kira njaduk ana ring sekitaran pertelon Sasak Perot reko dulur, reko njuwuta arah ngulon Kenceng Biain sampai ketemu ana ring pertelon Patung Biarong reko. Iku ya tetep juwuten hang arah ngulon Kenceng Biain reko dulur gitu ya. Iki kira-kira wis jatuh ana ring pertelon Patung Biarong reko dulur. Aja lalai juwuten arah ngulon Biain reko dulur ya. Apa kok diarani pertelon Patung Biarong reko dulur? Mergone ring kono iku uga ana patung kang nyerupa biarong reko dulur. Ya wis mulut digawe tapi ya wis kanggo tengeran ya iku muka ya patung biarong gitu reko dulur ya. Khas Banyuwangi. Kira-kira saiki iki wis njaduk ana ring sekitaran wisata Taman Suruh reko dulur, utawane pemandian Taman Suruh Kali Kotak reko dulur. Ring kene iki tepak ana pembangunan masjid Taman Suruh reko dulur kanggo riko-riko kang arep nyumbyang utawane kang arep sedekah niku ya. Bisa langsung teko ring masjid Taman Suruh iki reko dulur kanggo mbiyantu-mbiyantu pembangunan kang ana ring kene iki reko dulur. Nah iki kira-kira wis meh jaduk ana ring sekitaran pelawangane wisata Japura iku dhewek reko dulur kang ana ring desa Rejapura reko dulur. Pelawangane gedhi reko dulur, aja kuwatir sing katon. Ring kene iki uga ana plange bisa teko
Gapura iku muka reka dulur, rika kenceng ngulon biayen reka dulur, akses dalan iki kira-kira ya wis enak dienggo reka dulur. Separo aspal ya separo papingan dienggo reka dulur. Dadi sing usah kuwatir ebian arep bocor tak klendi. Dadi wis ning kene iki wis aman dienggo reka dulur ya. Desa Japura iki dhewe reka dulur tepak ana pembangunan masjid pisan reka dulur kanggo dulur-dulur kang pengen sedekah utawane pengen nyaluraken bantuan kanggo pembangunan masjid, monggo langsung teko biayen ring Masjid Japura utawane Masjid Taman Suruh mau reka dulur. Teko pertelon Japura iku muka reka dulur ngulonaken kira-kira iki ana sekitar 100 meter iku wis njaduk ana ring wisatane pemandian Japura iku dhewe reka dulur. Nah, pas mrene iki reka ya mula pas wayah prei dienggo reka dulur ya, tepaki wong wayah-wayah memengan dienggo reka. Dadi nang kene iki padet wong dienggo reka dulur, rame wong. Parkiran hang sebelah lor iki muka wis ebek dienggo reka dulur kanggo sepeda-sepedae. Dadi awak dhewek iki diweni panggon parkir iki ana ring sampinge musala kang ana ring wisata Japura iki dhewe reka dulur kedigau. Aja lali reka dulur sadurunge kumpul-kumpul ana ring panggonan wisata kang kaya gedhi iki tetep usahakena reka jaganen kesehatan rika nganggo cara kang kaya gedhi iki kae. Tetep wisuwana tangan rika, tetep nganggo masker rika lan tetep jaganen jarak rika ambi hang liyane iki reka dulur ya. Iki wis mangkat ana ring tempate tuku tiket reka dulur, aja kuwatir mlebu mrene iki reka larang mergone ring kene iki tikete mung 5.000 reka dulur. Mergone apa kok mung 5.000 ring kene iki wisatane wis dikelola ambi kelompok sadar wisata reka dulur utawane kang bisa disingkat iki yaiku Pok Darwis reka dulur ya. Iya aja lali dulur dina Senin iku kanggo prei reka dulur ya, aja lalai. Senin prei. Dulur-dulur kang mrenekaken iki ambi golek buah-buahan reka dulur ring kene iki wis disediakaken arane durian reka dulur ambi janganan seladiah reka dulur
Kang arep tuku monggo biantu kanggo kesejahteraane wong-wong kang ana ring daerah Japura iki dhewek reka dulur. Mergone iku kok dodolane masyarakat Japura iku dhewek reka dulur gitu. Iki kira-kira wis njaduk ana ring panggon pengadusan ring wisata Japura iku dhewek reka dulur. Ring kene iki sing cuma lari cilik reka kang adus dulur, uga ana wong tuwek ambi sakeluargane uga adus pisan ring kene reka dulur. Ring kene uga ana tempate kanggo nyewa band reka dulur kanggo anak-anak reka kang magih durung bisa adus ring jeruan reka dulur digau. Pokok ring kene iki reka serba dienakaken reka wis ana tempate nyewa band reka dulur, ana warung-warung kanggo kang kaloman terus martiku mangan reka dulur. Ring kene iki ana reka dulur, pokok wis disediani kabeh tempate. Cocok kanggo wisata keluarga iki kae. Kae kaya gedhi iki reka dulur. Kancane sun pas mrene iki sadurunge adus reka mangan sung reka akeh ana wis mangan miyane kok sak nyebure sak marine nyebur iki miyakne sing kancilen reka dulur. Ae kaya kakang-kakang gedhi kae i mangan rambutan arane reka dulur. Ketepaan kopine wis teko reka dulur. Sadurunge adus kudune iki dikopeni sulung reka dulur. Ayo wis, gas sulung wis ngopi sulung reka dulur ya. Iki dulur, iki contone wong kang ngajak keluargane adus-adusan bareng ana ring wisata Japura iki reka dulur. Iki ring kene iki reka dulur para wong kang teko ring wisata Japura iki reka selur win reka dulur, dadi ana kang mulih ana kang teko. Tambah rame reka dulur, kadung tambah soren kadung mrene iki reka.
iki arep pindah maning ana ring warung kang ana ring sebelah kulon reka dulur, ana ring pinggir kulon. Dadi reka wisata Japura iki werok reka dulur. Nah, ring kene iki reka uga ana pengadusan kanggo larit cilik digo reka dulur. Kang sing aweh ngeculiaken anake ring kolam kanggo kang gedhi ya wis culen ana ring kolam kang cilik iki ben digo reka dulur ya. Nyobiak pindah warung maning reka dulur ana ring warung kang sebelah lor reka dulur. Kudu gedhi reka dulur, dadi mari ngopi wis, mangan yo wis, iki mariki arep golek panganan maning reka dulur. Mergone ring kene iki panganan sing cuma sak macem dulur digau. Ring kene iki uga disediakaken tempat kanggo istirahat-istirahat di reka dulur ya. Akeh gazebo utawane pondok-pondok kanggo wong kang kanggo istirahat di reka dulur. Berhubung mangane mau ya wis, ngopine ya wis, saiki kari ngrekebe ana ring banyu Japura iki reka dulur. Rasakno ademe lan segrik banyu kang ana ring kene kae. Seger reka dulur, pokok reka kadung wis merenekaken iki ngrasakaken ademe banyu Japura iki. Mestine engko ya njaluk balik maning ring banyu Japura iki reka dulur. Mergone ring kene iki banyune mage alami, langsung teko sumbere iku reka dulur ya. Ring kene iki uga ana tempat kanggo wisata keli-kelian diku dulur. Kang kepengin keli-kelian sing ngusah kawatir mergone ring kene wis disediakaken biyen kanggo wisata keli-kelian mau kok reka dulur ya. Iki ana dalan mendhuwur reka dulur, undak-undakan iki ning kang dhuwur iki ana warung-warung kucur diku reka dulur kanggo jajan-jajan kucur. Kang doyan ring jajan kucur bisa langsung munggah wae ana ring undak-undakan mau kok.
cukup sak mini biain iki wis persiapan arep mulih digo reko dulur. Entenono biain video hang arep teko digo reko dulur ya. Oke, kesuwun.